chưa được cái này chỗ đó nó lượt đi à, dạ. Để cái nào mình theo Manaka anh nhìn mâm bao à. Ya rinpa. Yang biru dia. Ah. Terjun. Terjun ewe bos. Terjun bos. Apa? Ora terjun. Bang apa ora terjun? Terjun bos. Lah ini bebe itu. Empat. Kesel dangak le. Kesel dangak le. Apa dangak? Ada kayak terjun dan belok isor. Ono uang burinya dewi menggok kiwo. Song aman. Ngaduh bos uang itu ya nó phù máu kia cho chúng mình chúng ada oke kompensator sniper nggak ada sniper ya gosek wae kalau nemu omor bos rano robot mana botnya, botnya mana oke, harus dirasani ya nona-nya wuuuh, gak ngarepku loh berani pulang woy, lihat di parahnya, aku lihat gue lihat kok better lah an, UMP, cowok iya lah, tut, hilang siapa cepat ke tepat slow hand gue kayaknya kan biasanya terlalu nih buat deh kospi ya coba ya coba ya hitam kecil kecil hah? Hah? Massive match lah. Aku las lagi ah. Mulai ya. Eh bubuk manis. Aku on malah las. Ah, suyo ya dinten nek mau. Tak ales itu. Kena ke las mati. Lagi mulai dap. Delta, delok sing siji ne. Siji ne sapa?
Mobile Legend. Dijak. Mobile Legend. Eko dijak dem. Ya. Mau wong oleh Mobile Legend aku buka peti. AFK yo kae. Iya, bawa nyaut, mau nganu tak jauh omong ya. Oh iya. Tak jauh omong era nyaut tok. Aku boleh buat mumpung-mumpung ra ketemu koyo ketemu koyo buat magnet dhewe doan. Oh iya, ketemu rasa nembak kowe kok. Buat yo iso lo yo. Oh, aduh, tahu tak barang kom yo. Gene. Gue gak parah bom gue. Enakan kalau langsung dari Jawa Timur. Ridol. Enak. Rokok. Ya. Tak rokok. Oh, kalau dari Jawa Timur. Menghindar ya, tak parah bom. Lintingan. Rakan dong. Ayo. Ya. Song fun sing sing fur sing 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 sing. Amati ya, bos. Ora ana wong ora, awas ndak suara. Mati atus aja. Eh, jembatan to ya? Ora nyau to iki, bedering tok. Bedering. Eh, di ora Minggu. Jam 10 Bali lah, ya kira. Yang dalan ya, ngurusi jam songo. Siap-siap Bali berarti. Kalah, wuih. Mainnya ada banner ya, ngombe extra dos kok. Dering tak, jahat tak. Dering, berdering. Kau lagi enak-enak. Kena-enak yo. Gue. Kok tiba-tiba suaranya? Oh, menghilang. Suaranya. Oh iyalah, oci. Assassin. Assassin. Tidak ada di sana. Stalus kok ya, Cok? Stalut ning ngono iki. Oh, baik, Cok. Tapi untuk rompi yo aku mayan. Terus sniper dekat. Ini orang kebetulan uang nih. Gajgur ini siapa ya? Agak tau. Gambaleng. Woi. Ye. Sing shot. Berapa pipi? Ye. Sing mahnya pipi. Yang satu itu tembak. Eko ra iku ra nyaut. Ru paling. Tapi mau bila jenis on ra? Bila jenis on ra? Ngecek sih, tak ngecek MLM. Mobile Legends on berarti dia lagi kui sertifikasi yoto. Apa ini mbak Iban bos? Nah semua kaget tau mbak apa ya ban jatuh bos jatuh bos jatuh bos barusan tak malah granat baji dulu bercacing kok ini bos gue kan gak diumpan eh. Tapi tau bos malah ngopo. Duer. No ya. Bisa menghindar ya. Kayak ngerti ya. Aku balang granat bos. Aku balang. Telat ya suara gue. Telat ya suaramu. Nawang gue cek. Iya, aku pelaku. Burimu. Burimu lo. Burimu. Itu ngawang. Burimu aku koe. Burimu nah. Takono. Ra watu lho. Iku apa wong aku jajarmu kok. Watu lho. Kowe delok nek kono terus.
Satu jam kemudian. Ngawur ya. Soi. Wak ya, dopek sama dengan wak. Oh, penipu. Troll ya. Andai Pak Jaya. Bisa. Berarti turu mulai di sana. Lo paling pas jam 12 ya lo. Ayo on ayo on. Males banget. Chat on iklan SCTV ya boy. Karena uang rasa seru. Eh mobil, suara mobil. Suara mobil, suara mobil. Tembak, tembak, tembak. Syukur. Entok. Beri. Halo. Allah ya, tapi enggak suara ya ben mikir ini ya. Are musuhe ndo nang sebelah utara kabeh iki. Wis entek sing ngene. Ana motor klut ya. Tak goleke mobil papat coy. Mobil meneh tapi meng wong loro. Geret rene. Oh, aku oleh kanu coy. Bil catat. Puch. Ah, aku ora iso nyetir mobil iki aku kan di sini ya. Kalau nyetir. Disi bos. Seneng kono wae bos, karene mbak ne mbak iso. Iso mati. Wis iso mati. Iso iso. Wis iso mati. Wo, goblok. Kandane ayel, aku salah lagi. Goblok lek. Wong iki buruk mati lho. Oh ya aneh. Mati iso mati yo. Aku tau yo ngono yo. Dadat. Dani ojo. Saya tak obat. Biayaan ta maksud. Oh, rekor-rekor ae lho malah ning ndhuwur apa ternit mobil. Mobil ono ternit ae. Padahal rindu ya. Mobil. Padahal rindu ya. Komplak. Rindu ya mau. Mati ya. Aku wis tau ya pas nganggo mobil Tamiya kayak kan wong telu to. Tapi mung iso dienggo wong loro ya aku kon numpak ndure. Ah mati. Ayo wah, bajiku. Ngarep mobil e. Wah, bangsara lho. Gelimpang lho. Gelimpang lho. Tak tembak gelimpangnya. Wah, tamu rayo. Tak tembak gelimpang coy. Ah, ini lah bro, tekan. Lemedun, lo lemedun. Tapras gaming. Tapras gaming. Tapras gaming. Mau nak arep play WA ya? Oh, tak, tak, call. Oke, dead. Kok wah, megam metu saka Discord, aku rasa mengo bajikur. Wong hep mumet gara-gara mobilnya mau mlumpang-mlumpang to ya. Wis ndak po? Wis, mati kabeh. Wis tak mati kabeh. Tak lut. Skup. Oh, tak keplak woy, deku, skupu. Awa jadi aku. Woy, terus aku papat, woy, skupu agak banget woy, skupu agak banget woy. Kayak lo cipin bayi lo, bala. Oh, somplak woy. Jalan lurus cu. Pas cinta ke kafe li. Ah, aku jalan obat woy, masa aura tak obat. Iya. Aku ngopong-ngok woy, doan. Oh, tek tayus. Jalan keratin, deng. Wih, ono armor level dulu wih. Mas pecah wih armornya. Wih, senjata kok hilang sih ci. Oh, butuh psikopat. Wih, kamu butuh psikopat.
apa butuh sekop papat. Tas tu penuh. Ana le butuh ya wis. Kudue sniper tapi rasa nembak waduh ae. Tanggo apa? Percuma wae nggo sniper mang mati koyo mau. Palingan kowe mati sikian. Eh sik tak ngopo. Aku ora mati lho, aku mati gara-gara mbok kon rene. Rene rene cepet-cepet ngarepku, ngarepku. Kemudian ngomong neng nok ngapa ya? Coba. Kurang ya, kurang ngomong. Nok neng nok murup ya? Wax. Kurang murup kok. Ayo nak gambar mac nggak medunnya? Benmu ya oh. Halo pro. Ya. Oh krusku sama gelem. Pangano. Membombar dasi dari le. Sigur kebak. Sama gelem uji. Ayo, mangkat. Pemune mangkat koyo nang mburi ono, aku senengane makan koe, lha urusan dah aku cerak-cerak koe. Wong mati konyol. Ayo, pro ya. Koe suwe yo. Randu. Kolek iya metu. Terinhol. Aduh le, golek mobil. Kayak mobilnya lu ngarep. Yuk. Aku kayak Spiderman iki iso mlompat-mlompat kaya. Wes asah ngelut, meh ngelut apa. Oh, mobil rusak iki. Halah. Kalah? Siar nai, buamu. Buer, aku leh motor coy, sekelar bengecek. Tahan lo helikopter ya nih. Bom, bom. Tiba aku bajikur. Kayak mobil ya. Aku main api aneh. Ada fotokopi tidak mutung. Ada fotokopi kan tidak mutung. Eh mbak Pani yang mobilnya coy. Cara. Eh mbak Pani yang mobilnya yo. Kayak uas jinggo ni malah kan. Orayo. Fisik. Aja koyo asen cetir, gak hal. Bo. Ayo. Kan lah ketika kan yo. Koyo ngene dene alah nyetir yo. Karo Tuhan res res tadi. Setuju yo to. Sopo? Sa aku. Gas. Pasem koyo wae.
Kan saya bisa nembak Furion malah kau ngetir. Di uang lagi. Di. Tawar aku. Wes ayo, bapus wae. Mumpet. Asem lu ngapus sih. Ada. Ada uang wit coy. Harta tabras ya. Tabras. Kalau bolornya dia melakukan tekan ngono lho, eh deplas ya. Aku sambaran granat kau gini lo. Yo yo mandek ya orang yang tengah. Yo yo. Yang tingkat orang wong gitu ya. Nosok. Belas aku ya, langsung nengah. Nengok mah bangai ya. Wono wong. Iya ngarep ya. Ya, ngarep ya, ngarep nembak ya. Tembak, tembak, tembak. Ora ora nembak dhewe kok, ora nembak dhewe. Nang kene wae. Cok eh. Hop, mandek. Ya, ya, ya enggak ya. Ayo. Bye. Neng omah 330. 330 itu. Buka kakek. Kak. Ratus 30 kakek tok nang layar. Yes. Buat nang omah apa ndhuwur ngisor iki? Nang isor, nang isor. Oh, aku ditembaki. Ndi, Dik, nang ndi? 345. 345, 330. Ketutupan ketutupan anu buat deh ya Allah bisa nembak aku ya Uri ketahui roh kalau ngarep ngel bisa nembak aku ya waktu awas lo pintunya meh jebel loh Dik. Parane yo. Buri ana musuh ta? Buri ana musuh, buri buri. Buri buri. Agam 6. Rawro rawro. Ana ning jero omah kae, Bos. Pilih ke apa? Gak bisa. Bil, kemarah lho. Eh nanti, cepol. Bril, bagus. Tembak mas. Tembak mas. Wong ora jitu-jitu. Mburi wet iki koyo. Kok nyerangkak sih? Adewe wis aman nang kene. Savion yo. Supply, supply. Alah nang mburi omah supply. Wis sing wong nang kono kae kae jagani genting kok dhewe mlayu rono gelem tak gelem. Si Arif nekat banget kan jiko supply. Kae koncone nganu ya iki. Musuhnya enggak kelihatan. Pak pokoknya kaya apa? Bukan apa? Eh, ketok kaya apa? Pak motor. Matan ya Arif. Kena mati. Bos tahu, bos. Dodol. Mati lah weh. Sip. Mobil tuh turun lantai sisi. Ekor pon. Lawang bos. NW Sandy, Sandy. Searah di
omah pantai dhuwur tenggon jendela omahe omah ketembak delik wong omah sing pantai omahe ok arahe arahe NB NW arah jam 11 11 pantai gendeng ah pantai luru kawro ketutupan kontainer kan yuk kokosok kamu tau posisinya mbak ya pindah umat sebelah ya kalau aku lu nang duur gendeng kok kayak ninja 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 malah mati konyol ngomongan kok ya harap nang duur gendeng ya aku raisa melompat rona yuk kur wicaranya tuh ora pro. Cekak jendela iki to? Heeh. Dok sik yo. Dok sik yo. Dok. Ayo, Bang. Ayo sayur. Pak we. Tes kolio itu, Bang. Oh, kos kok kono lho. Iso. Tes. Nah busi aku malah ngopo iki. Bosok. Wis kowe ngene. Wong sing ngono. Kowe ngeker ngarep web dik. Ketutupan. Siap-siap lo hati-hati lo. Kan muhur bur kanan, anu jam siji. Ayo. Ayo kae ning ngono. Ora iso posisine jendela niki ketutupan kabeh. Yang ngisor low ground ra ketok ya. Wedian kayak. Ya tangi turu yuk. Suaranya kaya nogo ya. Tangi turu. Oh tenan dong ye. Loro. Berita. Ban mobil ya buat coy. Ban mobil kayak. Yang mau cecer wit tono sisi. Itu gue headset gue go. Gitur. Sen yang omah mama tuh lo. Sen yang omah mama tuh lara bro. Aku lah kayak incasan ngit. Ngejar sing nang mobil. Barangmu bocor di KW-KW. Tembak mobil e. Eh, tak tembak, tapi koyone ra kelong nek ra kemobil wet mau. Aku ket mana mbak mobil ya iki. Wong e mau sing nang gon jerami kae ketembak tapi langsung delik. Tapi rumah mati. Oke sip. Wis menang ya dewe iki. Gereneng ngene wae. Kae. Ise ngono ya, ise itu ya musuhe ya. Ah, sem NW arah NW. Ini 330. Okay, okay. 330. Yang buri wet kae apa? Oh. Mau nek ora kena down siji koncone. Ter. Mati Eternal Ninja. Alat ini jenenge ninja. Oh, wis dipateni. Sopo sing jenenge ninja? Kae Eternal Ninja. Kae weruh aku. Apa dia? Mati toh? Eternal Ninja. Mati toh. Nenggon mobil ae mati nek mobil ae iki. Engkel. Bisa dituwi. Lagi ndelok oh, YouTube. Gue sih songo, gue sih songo uang lewat. Itu, dari situ. Si papat tadi, sak tim ki. Buri ye. Ah, sep sore ngono le. Ade mlaku rono. Mlaku sik wae. Ora apa-apa mlaku sik. Oh, nang buri. Nang buri. Nang mbaki aku, coy. Nang mbaki aku. Kowe geser kanan, Dek. Kae lho, wong ndelok sate lho. Nang ndi? Wong ndelok sate lho. Nang ndi? Nang sebelah. Arah piro? Arah piro, Dek? Jejer opo, cerak opo? Cerah apa dik? Hilang coy. Kowe mau ngeruhin yang di ada nih toh. Nggon cerah omah. Omah. Omah mau di. Tang tapi nggon watu ya lu. Watu. Nang omah kuwi kaya ne. 110. 110. Tapi mau uangnya hilang. Mau ninggluk ning ngono iki. Ya lu isine mbak-mbak lho. Ketoke sing wong loro iki wongan. Hati-hati, Fur. Nomor kuat. Yo cover aku.
maju wae coy. Kamu kok aku di stun grenade. Aku duwe. Balam ki. Jo adoan stun grenade. Ngatek langsung ditembak. Ya. Kalo ketok ora. Ra ketok aku. Dik aku ngatek ki langsung ditembak wong e wis jagani ning gone nganu kayane. Omah abang kuwi po? Wesan. Terapi belum pas lem ayo teman. Aku umpan wae karo ngoncali granat. Tembak sawo kanan wae kowe nemeh. Osane semaju ya. Melayu maju. Aku wis maju lho. Omah. Ter. Ning jero omah ketok e. Ter tak tembak tak peluru kontak tadi gur peluru kontak. Awas tak bom. Bum. Bom apa itu? Gue kaget aku tak kira kowe. Temen. Sini nang ndi sini? Kilo. Ber. Tembok, tak tenan. Apa kadari tak bom kok wae nyerak-nyerak edik. Ya. Tapan. Chicken rang.